Salam Bapak Ibu. Saderengipun kita nderek pangibadah Kamis Putih ing wekdal sonten menika, sumangga sesarengan kita mirengaken pawartos gereja sawetawis. Ingkang sepisan ibadah Jumat Agung. Ibadah Jumat Agung badhe dipun tindakaken benjing dinten Jumat 18 April 2020. Jamipun manut pepantanipun piyambak-piyambak utawi kados adat biasanipun. Mawi pengantar bahasa Indonesia, pisungsung sepisan utawi setunggal kantong, nuansa merah utawi hitam. Dados Bapak Ibu mbok pilih tasih bingung menawi Jumat Agung menika nuansanipun napa, saged merah, saged hitam. Ingkang kaping kalih ibadah Sabtu Sunyi, bahasa pengantar bahasa Indonesia, kalampahan dinten Sabtu 19 April 2020 jam 6 sonten utawi 18 mapan wonten ing gedung gereja Pepandan Birit sacara gabungan. Wonten ing pangibadah Sabtu Sunyi boten wonten pisungsung. Ibadah Sabtu Sunyi nuansa hitam saha merah. Lan ibadah Sabtu Sunyi dipun wontenaken secara lesehan lan musikipun taise. Ingkang kaping 3 ibadah Minggu Paskah. Bahasa pengantar bahasa Indonesia dipun tindakaken dinten Minggu 2 April 2020 wonten ing gereja utawi pepantanipun piyambak-piyambak. Glodhokan lan wedi dipun wiwiti jam 7, Bayat Margareja Mawen dipun wiwiti jam 8, ing Pepandan Birit kawiwitan jam gangsal utawi winastan ibadah Paskah subuh. Mbok pilih Bapak Ibu badhe pirsa ibadah jam 5 menika kados pundi, monggo tindak wonten ing Birit. Wonten ing ibadah Paskah pisungsung mingguan 3 kantong kados biasanipun, katambah setunggal kantong minangka pisungsung riyaya Paskah. Dados pisungsungipun dinten Minggu benjing wonten sekawan. Nuansa Minggu Paskah menika putih utawi pethak. Salajengipun ingkang kaping sekawan konser lan doa restu paduan suara parimentes koir. Ngaturi pirsa wonten ngasanipun Bapak Ibu para sedherek, bilih putra-putra kita ingkang tergabung wonten ing paduan suara parimentes badhe nderek lomba paduan suara kategori remaja pemuda. Benjing dinten Sabtu 3 Mei 2020 mapan wonten ing gedung gereja Kristen Jawa Samirono Baru utawi Sambar, Yogyakarta. Sesambetan kalian menika paduan suara parimentes ngontraken konser lan doa restu. Ingkang sekawit badhe dipun tindakaken mapan wonten ing pendopo Kabupaten Klaten, namung karana pemerintah Kabupaten Klaten badhe ngginakaken pendopo kasebat kangge riyaya dinten Kartini, pramila
papan konser doa restu paduan suara parimentes dipun pindah wonten ing gedung gereja Kristen Glodokan. Dintenipun Minggu 12 April 2020 ing tabuh gangsal. Bapak Ibu ingkang sampun mundhut tiket tetep saged mirsani, ingkang boten komanan tiket saged nobar utawi nonton bersama, mangke panitia badhe nyawisaken layar saged dipun pirsani sesarengan. Lan Bapak Ibu ingkang sampun kagungan tiket mangke saged dipun tukaraken menika kangge nyawisaken tempat duduk kangge Bapak Ibu ingkang sampun tumbas tiket. Ingkang kaping gangsal ibadah Kamis Putih wekdal menika pasamuan utawi Bapak Ibu tetap lenggah, panjenengan mangke jumeneng utawi jumeneng panjenengan sedaya mangke menawi Bapak Pendeta, Bapak Ibu Majelis sampun dumugi ing mimbar. Nalika Bapak Pendeta, Bapak Ibu Majelis petugas tindak saking gedung Pelangi Kasih lumebet wonten ing mimbar gereja, Bapak Ibu pasamuan tetep lenggah. Pangibadah Kamis Putih sonten menika dipun iringi Bapak Ibu saged mirsani lan kula sampun mirengaken kolaborasi antawisipun musik pentatonik gamelan saha diatonik wonten orgen, suling lan sak piturutipun. Sesambetan kalian iringan musik menika mangke Bapak Ibu ingkang muji Gusti utawi nyanyi nggih nderek kalian iringan musik gamelan kasebat. Wonten ing musik gamelan nggih sampun wonten song leaderipun. Menika sinden-sinden. Menika sindenipun. Mangke manut. Bapak Ibu para sedherek saged mirsani liturgi ingkang sampun dipun cawisaken sae sacara cetak utawi tulisan menapa dene lumantar layar. Dados ibadah Kamis Putih wekdal menika badhe lumampah secara mengalir, petugas mboten ajak-ajak. Bapak Ibu mboten nenggo ajak-ajak. Dados mengke mengalir. Langsung petugas gamelan lan sak piturutipun mengalir. Ingkang pungkasan Bapak Ibu para sedherek nyuwun pangapunten mbok bilih ingkang rawuh pangibadah Kamis Putih wekdal menika anggenipun rawuh randat utawi basa Jawane telat nggih. Tentu kendaraan panjenengan sae mobil menapa dene motor menapa dene sepeda tentu manggenipun nutupi ngalang-alangi kalian kendaraan mobil ingkang rawuh langkung gasik. Awit saking menika Bapak Ibu para sedherek ingkang rumaos anggenipun rawuh kala wau telat gitu. Jane nggih mboten telat. Mangke ingkang kundur kula suwun nyuwun ngapunten nggih. Rumiyin disiki. Sebab mengke yen panjenengan mboten kundur-kundur kabeh do mboten saged kundur. Dados ingkang rumangsa telat muluye malah dhisik. Ngoten nggih. Menika malah Alkitabiah. Sing sapa keri malah dadi dhisik. Mekaten Bapak Ibu para sedherek pawartos gereja ing wekdal sonten menika sakmangke wonten ngarsa panjenengan sedaya putra putri kita saking KB TK Pelangi Kasih Gereja Kristen Jawa Wedi badhe ngaturaken pisungsung ingkang awujud pepujian sugeng mirsani.
Niki sing kakung dewasa niku Mas Theo niku senes murid nggih. Niku pelatih di bawah asuhan Mas Theo.
Nggih, luar biasa penampilan KB3 Pelangi Kasih buah asuhan Mas Theo. Wonten ngasanipun Bapak Ibu pasamuan tuwin mantan pesamuan GKJ Wedi ingkang kagungan putra utawi wayah ingkang umuripun sekitar 3 sekawan tahun, monggo kula aturi ndaftaraken wonten ing KB3 Pelangi Kasih tasih langkung panggenan badhe dipun tampi kanthi suka renaning penggalih. Matur nuwun. Bapak Ibu samangke sumangga kita lumpet wonten ing swasana pangibadah. Sonten menika kita tetunggilan ngraosaken gegirutaning Sang Putra Yesus Kristus. Dalu saderengipun Sang Putra nglampahi sedo ing kajeng salib. Dalu Sang Putra paring tulodo jejering abdi. Dalu Sang Putra ngawontenaken pambujanan pungkasan sesarengan kalian para muridipun. Mila saking menika sumangga kita ngayati kanthi mlebet ing swasana wekdal hening, wekdalning kawiwitan. Wekdalning cekap. Aku tresno marang Sang Yehuwa, awit miyarsakake swaraku lan panyuwunku, sarta talingane nilingke aku. Mulane sakjeku urip aku bakal nyebut marang panjenengane kang tak gawe piwales apa marang Sang Yehuwa. Tumrap ing sakehe sih kadarmane marang aku. Aku arep junjung tuwinging pangentasan Lan arep putus maning pangeran Yehuwa. arep ngluwari kaulku marang Sang Yehuwa. Ana ing ngarepe umat kabeh. Patine para kekasih iku akeh pangajine. Ana ing paningale Sang Yehuwa. Duh Yehuwa, kawula punika abdi paduka. Inggih estu abdi paduka. Anakipun pangeran paduka. Paduka ingkang sampun mujuni bandane kawula. Paduka badhe kawula sausi kurban pamuji syukur. Saha badhe nyebut asmaning Sang Yehuwa. Tak ngluwari kaulku marang Pangeran Yehuwa. Ana ing ngarepe umat kabeh. Ing latarane padalemaning Pangeran Yehuwa. Ana ing sabengaku Yerusalem. Haleluya.
Pangibadah Kemis Pethak punika kita purwakani ing asmanipun Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci. Gusti nunggila ing panjenengan. Mugi nunggila panjenengan ugi. Pasamuan keaturan lenggah. Pasamuanipun Gusti, boten kathah tiyang ingkang remen dados pelados, menapa malih ngladosi ingkang tanpa pituas. Ewa semanten Sang Kristus sampun nebus, lan sepinten awisipun sampun kabayar lunas. Wonten ing serat setunggal Korinto 6 ayat 2 kaserat. Sabab kowe wis padha tinuku lan wis kabayar lunas. Mulane padha ngluhurna Gusti Allah srana badanmu. Dinten menika kita ngriyatinaken Gusti Allah ingkang sampun nebus gesang kita mawi rahipun. Menapa kita ugi sampun ngluhuraken panjenenganipun kanthi jiwa lan raga kita? Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus. Sumangga kita ngakeni dosa lan kalepatan kita sacara pribadi ing ngasanipun Gusti. Awit kita asring boten ngluhuraken asmanipun Gusti wonten ing salebeting gesang kita, lumantar tetembungan kita, pakaryan kita, lan wewenngan ingkang sampun kaparingaken. Pasamuan kaparingan wekdal ngunjukaken pandonga sacara pribadi. Pandonga kawiwitan.
Allah Rama kasuwargan, kawula ngakeni sedaya dosa saha kalepatan kawula. Kawula asring nerak angger-angger paduka. Kawula asring boten ngluhuraken asma paduka. Awit menika kawula nyuwun sih piwelas paduka. Amin. Pawartosih rahmat kita tampi kanthi jumeneng. Awit sih katresnanipun Sang Kristus ingkang ageng, panjenengan kaapunten. Pinuji asmanipun Gusti. Awit sih rahmatipun ingkang sak langkung ageng, panjenengan kawilujengaken. Pinuji asmanipun Gusti. Pangandikanipun Gusti ing serat Rum 12 ayat 11 ngandharaken, anggon mutaberi aja nganti kendho, padha dibanter ing roh lan padha leladya marang Gusti. Makaten pawartosih rahmat saking Gusti. Puji syukur kunjuk Gusti Allah.
dene sadurunge riyaya Paskah. Gusti Yesus wis mirsa menawa wis tekan ing titi mangsane anggone bakal tindak saka ing donya iki sowan marang ing ngarsane Sang Rama. Padha kaya dene panjenengane anggone tansah ngasihi marang para kagungane kang ana ing donya. Mangkono uga saiki panjenengane anggone ngasihi iku nganti tumeka ing wekasane. Nalika Gusti Yesus karo para sekabate padha bujana, iblis wis ngusikake pangrantang ana ing sajroning atine Yudas Iskariot, anake Simon, arep mitenah Gusti Yesus. Gusti Yesus mirsa yen Sang Rama wis masrahake samubrarang kabeh marang panjenengane, sarta yen panjenengane iku pinangkane saka ing Allah lan wangsul marang Allah. Gusti banjur jumeneng sarta lukar pengageman lan mundhut lawon banjur diubetake ing sarirane. Tumuli ngesok banyu ing pawisuan sarta wiwit ngwijiki sikile para sekabate lan kausapan kalawan lawon kang kaubetake ing sarirane mau. Tekan ana ing ngarepe Simon Petrus. Paduka badhe ngwijiki suku kawula. Apa kang ndak tindakake saiki kowe durung nyandak tegese? Paduka sampun ngantos ngwijiki suku kawula ing salami-laminipun. Manawa aku ora ngwisui kowe ora duweni panduman ana ing aku. Gusti, sampun ngamungaken suku kawula kemawon nanging asta lan sirah kawula. Wong kang adus ora susah adus maneh. Cukup mung wisuh sikil wae. Awit dene badane sakujur wis resik. Mangkono uga kowe iku wis resik. Mung bae ora kabeh. Kowe iku ora kabeh resik. Apa kowe padha ngerti tegese panggaweku marang kowe iku mau? Kowe padha nyebut aku guru lan Gusti. Lan panyebutmu iku wis bener. Awit aku iki pancen guru lan Gusti. Dadi manawa aku iki kang dadi Gusti lan gurumu wis wisui sikilmu, dadi kowe iya padha kewajiban wisuh winisuan sikil. Awit aku wis menehi tulodo marang kowe supaya kowe kabeh uga nindakake kaya kang wis ndak tindakake marang kowe. Sak temen-temene pituturku marang kowe, sawijining abdi iku ora ngungkuli bendarane. Utawa sawijining utusan iya ora ngungkuli kang utus. Manawa kowe padha sumurup prakara iki kabeh, rahayu kowe menawa kowe kabeh padha nglakoni.
Sakmengko putraning manungsa kaluharake sarta Gusti Allah kaluharake ana ing sarirane. Menawa Gusti Allah kaluharake ana ing sarirane, Gusti Allah ya bakal ngluhurake panjenengane ana ing sarirane piyambak. Malah panjenengane bakal tumuli kaluhurake. Hei anak-anakku, anggonku tunggal karo kowe mung kari sedhela. Kowe bakal padha goleki aku, kaya dene anggonku wis tutur marang wong Yahudi. Ing ngendi paranku, kowe ora bakal padha bisa mrana. Saiki aku iya pitutur mangkono marang kowe. Kowe padha ndak wenehi pepakon anyar, yaiku supaya kowe padha tresna tinresnanana dikaya anggonku wis tresna marang kowe. Kowe ya padha tresna tinresnanana uga. Kanthi mangkono saben wong bakal padha weruh yen kowe padha dadi siswaku, yaiku menawa kowe padha tresna tinresnan. Pasamuan kagunganipun Gusti Yesus Kristus, dalu punika dalu ingkang kita raosaken kebak katresnan. Dalu ing pundi kita saged tetunggilan wonten ing setunggaling pangibadah ingkang kita sebat pangibadah Kemis Pethak. Pangibadah Kemis Pethak. Setunggaling dinten mirunggan kita mengeti nalika Gusti Yesus kembul bujana pungkasan sesarengan kalian para murid. Lan mboten namung niku kemawon. Ing pundi Gusti Yesus ugi ngwisui sikilipun para murid. Dipun wisui setunggal mbaka setunggal. Saestu pramila dinten Kemis Pethak menika setunggaling dinten ingkang dados kalender gerejawi ingkang kita raosaken endah sanget. Lan sacara mirunggan kita kalawa sampun maos Yohanan tawi mirengaken pamaos sing ayat saking Yohanan 13 ayat setunggal
dumugi 17 kasambet 300 dumugi dengan gangsa. Nanging wonten ing dalu punika kula badhe nengenaken namung pinten ayat kemawon ingkang saged kita raos-raosaken. Ayat 13 dumugi 16 kula badhe maosaken malih. Kowe padha nyebut aku guru lan Gusti. Lan panyebutmu iku wis bener. Awit aku iki pancen guru lan Gusti. Dadi manawa aku iki kang dadi Gusti lan gurumu wis ngwisui sikilmu. Dadi kowe ya padha kewajiban wisuh winisuhan sikil. Awit aku wis menehi tulodo marang kowe supaya kowe kabeh go nindakake kaya kang wis tindakake marang kowe. Sak temen-temene pituturku marang kowe, sakwijining abdi iku ora ngungkuli bendarane utawa sakwijining utusan ya ora ngungkuli kang ngutus. Ing ayat kala wau wonten pangandika, kowe iya padha kewajiban wisuh winisuhan. Menika dawuhipun Gusti. Nggih. Wisuh winisuhan. Menika dipun paringaken Gusti Yesus kangge para muridipun. Dasaripun napa to? Dasaripun napa kok Gusti Yesus kedah misuhi sikilipun para murid? Dasaripun menapa? Sedaya menika dipun tindakaken menika minangka patuladan. Patuladan ingkang dipun paringaken Gusti dhateng para muridipun. Lan peladosanipun Gusti Yesus menika saged dipun sebat namanipun menika peladosan ekstraordinari. Napa menika peladosan ekstraordinari? Peladosan ingkang boten sak limrahipun. Lah kok saged? Lah nggih, limrahipun sinten ingkang kedahipun ngwisui menika? Sinten? Ingkang kedah ngwisui menika murid ngwisui sukunipun sang guru. Nanging menika kuwalik. Dipun walik menika. Gusti Yesus sang guru menika kedah lan masrahaken dirini basanipun ngwisui para muridipun. Ya menika mboten limrah. Peladosan ekstraordinari. Menika. Dados estu endah menawi kita sangat limrahipun muridipun Yesus menika kedah ngwisui sampeanipun Sang Kristus menika limrahipun kedahipun kados mekaten. Neng peladosan menika dipun tindakaken dening Gusti, peladosan ekstraordinari. Ingkang katindakaken Yesus minangka peladosan mboten iki lho. Mboten gagah-gagahan. Utawi mboten sing penting beda karo guru liyane. Amargi kan kathah nggih. Guru-guru sanesipun sing penting beda karo guru liyane. Mboten menika. Gusti Yesus mboten kagungan maksud tujuan ingkang kados mekaten mboten. Nanging supados para murid menika saged nulat menapa ingkang dipun tindakaken Gusti. Terus menika piwulangipun lebet sanget utosipun. Paling mboten wonten kalih ingkang sepisan. Supados para murid purun ngladosi tiyang sanes menika. Menika ingkang sepisan. Supaya para murid mau melayani orang lain. Ingkang kaping kalih supados peladosanipun para murid katindakaken kanthi gumulunging manah. Supaya pelayanan para murid dilakukan dengan sepenuh hati. Menika dados menika intinipun kenging menapa kok Gusti kedah ngwisikilipun para murid ngwisui sikil menika wujud peladosan ingkang etosipun menika tradisinipun tiyang Yahudi. Biasanipun menawi tiyang menika mertahmu wonten ing griya sanesipun ya menika dipun wisui, biasanipun ingkang dipun wisui menika tamu-tamu pakurmatan kangge ingkang gadah griya. Ingkang nindakaken abdinipun ingkang gadah griya. Menika biasanipun. Menawi tamu-tamu biasanipun nggih wijik piyambak, wisuh piyambak. Wonten ing ngajeng griya menika amun dipun cawisi papan kangge wijik, kangge wisuh ya menika. Ning kangge tamu pakurmatan biasanipun menika dipun wisui. Menika tradisi Yahudi ketosipun. Nggih. Ya, menawi ingkang dipun wisui dening ingkang gadah griya utawi abdinipun menika tamu pakurmatan. Lan Yesus menika ngwisui sikilipun para murid ateges menapa? Yesus nganggep sinten para murid menika?
tiang-tiang ingkang wonten pakurmatan dipun hormati Gusti Yesus lho menika. Nggih. Luar biasa lho menika. Muridipun menika nampi pakurmatan. Biasanipun murid ingkang kedah ngurmati gurunipun, ning sak menika guru ingkang maringi pakurmatan. Dateng para muridipun saderengipun gurunipun sedo. Estu endah menika. Menika perkawis ingkang saestu endah sanget menika. Nggih. Terus menawi kita ngraosaken iba bejanipun. Sedaya tiyang ingkang masrahaken diri dados muridipun Sang Kristus. Amargi menapa? Gusti maringi papan wonten ing papan ingkang estu nampi pakurmatan kala wau. Dipun ladosi dening Gusti Yesus Kristus. Nggih. Gusti Yesus sinten ingkang langkung rumiyin ngladosi? Kita napa Gusti Yesus rumiyin? Sinten? Kita rumiyin napa Gusti Yesus rumiyin? Gusti Yesus rumiyin ingkang ngladosi kita. Mboten kita ingkang ngladosi Gusti Yesus rumiyin. Hebat to menika, luar biasa to menika. Estu endah menika menawi kita raosaken. Ibu bejanipun tiyang ingkang masrahaken diri dados muridipun Sang Kristus. Amargi Gusti sampun ngladosi, Yesus sampun ngladosi. Malah peladosanipun peladosan ingkang sampurna lan paripurna. Ngantos dumugi wonten pundi? Kajeng salib. Ngantos situ wonten ing kajeng salib. Saestu kita estu endah sanget. Ya, dados menawi Gusti kemawon ingkang dados guru lan Gusti kita nindakaken peladosan ingkang kados mekaten sak menika pitakenan kados pundi peladosan kita. Menapa kita purun ngladosi asanes? Menapa kita purun ngladosi punika? Nggih. Lan peladosan menika kala wau nggih hukumipun napa? Wajib napa pilihan? Wajib. Nggih, amargi wonten pangandika kala wau, dadi menawa aku iki kang dadi Gusti lan gurumu ngwisui sikilmu, dadi kowe ya padha kewajiban wisuh winisuhan ya, kewajiban. Nggih. Jadi jikalau aku membasuh kakimu, aku yang adalah Tuhan dan gurumu, maka kamu pun wajib saling membasuh kakimu. Wajib, mboten pilihan. Mboten sunah. Nggih, mboten nggih. Mboten pilihan mboten. Nanging menika wajib, peladosan menika wajib. Estu menawi kita saged ngraosaken menika peladosan ingkang wajib. Menika mboten setunggaling pilihan. Kula pitados pasamuan Ki Kajiwedi sampun ngladosi Gusti Yesus minangka gurunipun, Gustinipun. Kula pitados menika kanthi peladosan kita piyambak-piyambak. Wonten kados majelis nggih sampun ngladosi. Wonten yang Jawi menika Satgas Tito Banser lan Jogobaya saking Hindu. Pinten taun menika amargi kita sampun gadah satgas malah mboten nate ngajak banser. Kalau wingi wonten sederek kita ingkang banser, aku kok ora mbok jak meneh ki piye? Sakniki wonten kanca-kanca saking banser, saking Jogobaya, saking Hindu. Matur nuwun menika setunggaling peladosan. Makaten ugi menika nem-neman niku. Mboten nem-neman, wonten sing sepuh menika. Nggih. Nggih, Bu Kadir menika. Nggih. Menika. Lan sedaya ugi saged ngladosi miturut timbalanipun piyambak-piyambak lan kula pitados bilih Ki Kajiwedi warga pasamuan Ki Kajiwedi lan ugi mbok menawi wonten ingkang mboten saking Ki Kajiwedi. Ugi sampun nindakaken peladosan menika. Ugi kula wonten tembung wisuh winisuhan. Wisuh winisuhan. Tegesipun napa ta menika? Lados ing ladosi. Saling melayani. Nggih. Saling membasuh. Saling itu berarti satu membasuh, satu membasuh. Satu melayani, satunya juga melayani. Nggih, dados menika ngetingalaken Gusti paring pangertosan bilih ingkang naminipun murid menika setara, sejajar, setara. Amargi kalau mau saling melayani kalau mau lho. Nggih. Mboten dilayani nang saling melayani. Bapak Ibu ingkang kalau mau dipun wisui kalau nggih niki sampun nindakaken peladosanipun piyambak niku. Nggih. Ing saklaminipun gesang panjenengan sampun ngladosi. Wonten ingkang masak, wonten ingkang dados majelis, wonten ingkang koster, wonten ingkang aktif, wonten napa ya niku. Nggih.
Iki peladusan kula. Dadi saestu menawi kita raosaken kados makaten. Ning menika setara, sejajar. Pramila Gusti Yesus kala nggih ngendika, abdi ora ngungkuli bendarane, utusan ora ngungkuli kang utus, jejer minangka abdi kedah dipun enget, ngladosi menika kedah dipun tindakaken miturut karsanipun, bandoranipun, bendaranipun Gusti Allah, Allah Sang Rama. Kedah manut dhateng Gustinipun. Nggih, menika ingkang kedah kita raosaken. Lah, ingkang kaping kalih kala napa? Ingkang sepisan kala kedah purun ngladosi, ingkang kaping kalih nggih menika ladosi kanthi gumulunging manah. Sinten ingkang dipun ladosi? Sedaya tiyang. Kados pundi kawontenan tiyang menika kedah dipun ladosi sedaya. Ingkang awan dipun ladosi mboten Bapak Ibu? Allah kowe jahat karo aku ora tak layani. Kados makaten? Mboten. Bapak Ibu, kalau wonten tembung apa? Kowe iku ora kabeh resik. Nggih. Wonten ingkang hebat bilih menika Gusti badhe menika ngendika bab Yudas Iskariot, nggih. Nika. Nanging menapa Yudas nggih dipun wisui sikilipun dening Yesus? Mbok menawi nggih. Napa Gusti Yesus langsung ngendika, "Alah kowe arep mateni aku, kowe arep ngedol aku rasah." Napa kados makaten Gusti Yesus? Mboten. Gusti Yesus namung ngendika mawon, "Kowe kabeh ora, kowe iku ora kabeh resik." Namun niku, nggih, ning kula pitados Yesus tetep misui sikilipun Yudas, dipun wisui menika. Nggih, tegesipun menapa? Sedaya menika dipun ladosi. Sinasa mbok menawi menika awon dipun ladosi. Nah, menika ingkang saged kita raosaken. Terus Bapak Ibu piulang dalu punika endah sangat wonten pinten-pinten piulang saged kita pedhek ingkang sepisan. Kita minangka murid-muridipun Sang Kristus, kita kedah purun ngladosi. Amargi Gusti Yesus sampun ladosi kita langkung rumiyin. Lan menika mboten pilihan, ning menika kewajiban. Ya pilihanipun menika ya napa? Pilihan kula badhe ngladosi ABC ngoten nggih. Nggih, menika pilihan. Ning ngladosi napa mboten menika mboten pilihan, ning kewajiban. Ning pilihan ngladosi napa ya nika pilihan. Angge kula kapurih nyekel napa niku musik nggih mboten saged kula niku nggih. Niku kula kapurih nyekel napa niku multimedia nggih. Malah burem kabeh mangke gambare menika. Ya menika apalagi peladosan niku piyambak. Ya menika. Lah ingkang kaping kalih kita mboten namung nyuwun dipun ladosi nanging kedah lados ing ladosan. Setunggalipun sami-sami ngladosi monggo. Tunduk kalian ingkang saged kita tindakaken. Ingkang kaping 3. Anggenipun kita ngladosi kedah kanthi gumulunging manah sepenuh hati. Lan kedah dados inspirasi. Ya inspirasi patuladan kangge sanesipun. Ya menika. Ya, malah kadang-kadang peladosan ingkang out the box, di luar apa yang orang pikirkan. Mbok menawi gamelan menika nggih setunggaling anu nggih. Niki nami napa nggih nika kok gabungan gamelan kalian alat musik modern menika, kontemporer mbok menawi nggih. Ya, gitu. Ini kan nggih setunggaling kawontenan ingkang mbok menawi nggih mboten gampil lho ngracik ingkang kados mekaten menika. Menawi pinter menika ingkang racik. Nggih. Saya pinter menika. Itu saestu menika ingkang kadah kita raosaken. Saben kita menika dipun Gusti maringi kita menika kawicaksanan piyambak-piyambak. Lah menika lho. Ya pramila kedah dados inspirasi patuladan. Ingkang kaping sekawan minangka murid ingkang nembe ngladosi monggo kita kedah handap pasar. Pilih kula namung abdi. Jejer kula namung abdi. Kula namung murid. Kula namung nindakaken menapa ingkang kedah kula tindakaken. Asring peladosan kita sok nggih mboten sampurna. Nggih, sok mboten sampurna. Nanging Gusti ingkang badhe nyampurnakaken sedaya peladosan kita. Nanging tetep kedah ngladosi. Kula tetep ngladosi. Ngantos kapan Bapak Ibu badhe ngladosi Gusti Yesus? Ngantos tahun benjang cekap? Mboten nggih. Wah, menawi tahun benjang nyamari menika nggih. Kita kedah ing manah kula. Kula kedah kula pengin ngladosi Gusti ngantos ing saklamining gesang kula. Kanthi ingkang saged kula tindakaken manut dhateng dawuhipun Gusti Yesus Kristus. Monggo pasamuan sami gumreget ing peladosan kanthi manah lan kanthi gumulunging manah. Satemah sedaya menapa ingkang kita tindakaken tansah pinterkaan dening Gusti. Amin. Wedalaning kangge kita.
Monggo pasamuan kita nunggil wonten ing salebeting pandonga syafaat. Gusti Allah Rama kawula, kepareng kawula ngunjukaken panuwun syukur. Gusti sampun rawuh lumantar pangandika ingkang kababar, ingkang ngemutaken dhateng kawula supados kawula purun ngladosi kanthi gumolonging manah. Nyuwun pitulunganipun Gusti, supados kawula sedaya saged ngladosi saking brayat kawula. Satemah brayat kawula tansah kebak katentreman. Setunggalan setunggalipun sami ngladosi. Makaten ugi kasagedna kawula saged ngladosi wonten ing pasamuan ing pundi kawula Gusti pangenaken. Miturut menapa ingkang kedah lan saged kawula tindakaken ing peladosan kawula piyambak-piyambak. Lan kasagedna peladosan kawula kanthi andhap asor, kanthi gumolonging manah. Amargi sedaya menapa ingkang kawula tindakaken boten kangge kamulyan diri kawula, ning sedaya namung kagem kamulyan asma paduka piyambak ingkang sampun paring patuladan ingkang endah ngladosi kawula, ngasoraken sariranipun wonten ing ajengipun para murid. Kula saking menika kula pasrahaken brayat kawula pasamuan sedayanipun wonten ing astanipun Gusti. Kalebet kawula minangka pradataning pasamuan kasagedna kawula nindakaken menapa ingkang kedah kawula tindakaken minangka pradata. Mangkaten ugi warganing pasamuan kasagedna kawula dados warga pasamuan kados menapa ingkang Gusti kersakaken. Lan kawula dongaaken ugi kangge para pemimpining bangsa negari kawula pados ugi saged ngladosi bebrayan agung bangsa negari punika, ngladosi rakyat masyarakat lumantar kebijakan-kebijakan ingkang kedah dipun tindakaken. Satemah sedaya menika ndadosaken kasantosaning lan gesang ingkang sae masyarakat Indonesia menika. Kalau pitados Gusti paring kawicaksanan kangge para pemimpining bangsa lan negari kawula. Makaten ugi Gusti kalau pasrahkan sedaya sederek-sederek kawula ingkang sak menika ugi mboten saged tetunggilan kalian kawula binerkahana. Amargi sakit Gusti berkahi supados saged enggal saras malih ingkang semplah manahipun Gusti lipur Gusti santosaaken manahipun. Kalau pitados Gusti badhe berkahi sederek-sederek kawula punika. Matur nuwun Gusti, matur nuwun. Berkahipun Gusti lumuber kangge kawula sedaya nyagetaken kala nindakaken pelatusan. Makaten pandonga kawula Gusti ing asmanipun Sang Kristus ingkang tresnani kawula saosaken sedaya pandonga punika. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, kita badhe lumebet wonten ing pelatusan sakramen bujana. Sakramen bujana menika minangka sarana pangrimating kapitadosan ingkang katindakaken kadasaran pangandikanipun Gusti Yesus Kristus nalika bujana ing wanci dalu. Ndungkap Gusti Yesus kasalib. Nalika padha mangan Gusti Yesus mundhut roti lan sakwise saos syukur banjur nyuwil-nyuwil roti iku sarta maringaken marang para sakabat pangandikane. Padha tampanana panganen iki badanku. Panjenengane nuli mundhut tuwung lan sakwise saos syukur banjur maringake marang para sakabat pangandikane. Padha ngombe kabeh saka ing tuwung iki, sebab iki getihku, getih ing prajanjian kang kawutahake kanggo wong akeh, murih hapuraning dosa. Sakramen bujana ngengetaken tiang-tiang pitados dhateng setunggal penyalipan sedo tuwunginipun Kristus kalih kalengganipun tiang pitados minangka kulawarganing Gusti Allah. Lan tiga, kasampurnaning kawilujengan ingkang dipun prajanjiaken dening Gusti Allah. Dene ingkang dipun parengaken dherek ing sakramen bujana inggih menika saben tiyang ingkang sampun kabaptis kalebet lari-lari ingkang dipun cawisaken kanthi permati dening gereja kangge nampi rahmatipun Gusti Allah ingkang tumanduk dhateng sedaya kulawarga. Awit lari-lari ugi gadah papan ing prajanjian kawilujengan. Pasamuan ingkang kinasih, monggo saderengipun nampi sakramen bujana sepisan malih kita ndadar diri kita piyambak-piyambak kanthi pitakenan mekaten. Menapa kita ngakeni
Kawontenan kita ingkang boten wilujeng, nanging karana sih kadarmaning Gusti Allah nambani kawilujengan lumantar pangorbananipun Gusti Yesus Kristus. Menapa kita purun lan teman-teman nglampahi gesang anyar wonten ing panguwasipun Sang Roh Suci? Menapa kita purun nglampahi gesang kanthi kebak raos syukur saklebeting patunggilan minangka keluarganipun Gusti Allah. Wekdal ing kangge kita mangsuli pitakenan-pitakenan punika lan kita ndedonga. Gusti, kawula cuma wis nampi pambujanan. Amargi kalau pitados Gusti sampun ngapunten sedaya dosa-dosa kawula. Lan kalau pitados pambujanan menika dados sarana pangrimating iman kapitadosan kawula. Wonten ing asma dalem Sang Kristus kawula ndedonga. Amin. Roti ingkang kacuil-cuil punika minangka pratandha patunggilan kita kalian saranipun Gusti Yesus Kristus, sumangga panjenengan tampeni.
Samenika panjenengan dahar kanthi ngetilan pitados pilesaranipun Gusti Yesus Kristus sampun kinurbanaken minangka tebusan ingkang sampurna kangge ngluwari kita saking dosa. Amin.
Kanthi jumeneng sumangga kita aturaken sungsung kita menika lumantar pandonga kawula dherekaken. Semoga kita ndedonga. Duh Gusti, kawula mbekta sungsung punika katur Gusti ingkang milujengaken kawula. Kawula ngaturaken pisungsung punika minangka wujud katresnan kawula dumateng Gusti. Kawula nyuwun paduka berkahi pisungsung punika murih dados berkah tumrap saben tiyang ingkang rantos paduka. Kawula unjukaken donga punika ing asmanipun Sang Kristus sumbering berkah ingkang sampun memulang dhateng kawula. Donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken. Kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sacekapipun ing dinten punika. Saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula. Kados dene kawula inggih ngapunten ing tiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Punapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan sak lami-laminipun. Amin. Kita kanthi nglairaken pangaken pitados rasuli ingkang mekaten. Kalau pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang kawasa ingkang nitaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra tangting Gusti kawula. Ingkang kabutaken Roh Suci miyos saking peran Maryam. Ingkang nandhang sangsara nalika Pilatus kasalib nglawan seda lajeng kaseraken tumedhak dhateng ing palimengan ing tigang dintenipun malih saking pun tiyang pejah lajeng semengko dhateng swarga pinarak wonten Allah Sang Rama ingkang maha kawasa saking wibade rawuhipun nganti ingkang sang kalih ingkang pejah kalau pitados dhateng Roh Suci kalau pitados wontenipun pasaman Kristen setunggal ing Suci Sato Raden inggih patuhin para suci. Punapa dene panjenengan dosa tanpun raga sarta gesang langgeng. Pasamuan kagunganipun Gusti sami ngenerno manah panjenengan ing katresnan lan pangorbananipun Sang Kristus. Anak kawula mendherek katresnan lan pangorbananipun Sang Kristus. Sami dados seksi awit wungunipun Sang Kristus. Kawula samekta diri dados seksi wungunipun Sang Kristus saking seda. Tansah pinuji Sang Roh Suci ingkang ngutus panjenengan ngladosi kanthi kumolonging manah. Samangke lan salaminipun. Sami nglajengna pangibadah ing gesang padintenan panjenengan. Yang salebeting katresnanipun kanthi katresnanipun lan kagem katresnanipun tumrap panjenengan lan jagat punika. Tampenana berkahipun Gusti. Gusti Allah berkahi panjenengan kanthi katresnanipun Sang Rama ingkang sak kelangkung ageng. Gusti Allah ngayomi panjenengan kanthi rawuhipun Sang Kristus ing sak lampah gesang panjenengan. Lan Sang Roh Suci paring berkah panjenengan kanthi manah ingkang tumemen nresnani lan ngladosi langkung prayogi sak mangke ngantos Gusti rawuh malih. Amin.